Duwe bojo ya mene, ora tangi-tangi. Kerjane tongkrong-tongkrong wae. Mangan jaluke enak, kerja ora tau mbuh piye karepe. Niki mending rumah sing adem rantau dadi babu daripada ngrasakne bojo ra kanggo gawe. Jane ngopo lho bojo kuwi mau gremeng ae. Pengen ngopo rasane aku? Ora iki aku ora ngrasani sampean. Apa weh? Nang rasa nih kok. Nanti kopi ku, susur enak kopi lu. Belonnya entek mas. Lagi apa? Bucu isu-isu kan ngombe banyu putih lu. Susu apa ciu, lu kan masuk. Kecokan-cokan lu. Bucu orang ngombe ini. Aku kan kerja dengan di mas. Ke arah pulang, ya usah. Angkat sama kantor disek. Kantor mungkin kan di mas. Ya, jangan nyek. Aku lho kan mantep bayi tuku kuning. Kantor aku lho di Pak Nadir. Ketuanya kebor. Terima kasih. Nanti ya memang terkoy. Bos nanti bojo nih bos kembar. Masa eramu. Bos preman aku tinggal bojo nih ngecek nih. Jarep ngambil cibar. Tentanya tak kotak. Lho, lha urusanmu, kowe ki wong wedok iki lho. Kerjananmu ning dapur, ora ngurusi wong lanang. Lah kae lho, sapi urung mbok retne, malah ngumbang wiwit sore. Lah gelem retno dhewe. Bojok kanggo nyih, ngene iki aku ora betah ning omah. War ngoe lah. Gelem retno dhewe, ora gelem dol sapi. Lah sampean ki arep nandi? Apa ngantor, Mbak Nadir. Pusing ini mah. Walah, di bojo kok kaya ngono, kerjane mabuk wae, ora ngurusi keluargane. Mbak, Mbak, apa Mbak? Tuku.
golek apa, Mbak? Golek gula mau bojoku ora ngopi, malah ngamuk-ngamuk gulone entek. Walah, Mbak, ayo ngobrol-ngobrol dhisik nang kono. Iya, Mbak. Jane ngopo lho, Mbak, bojomu ki? Alah, Mbak, ben anggere ora nek kopi isu-isu, ngamuk-ngamuk wae kerjane. Padha wae, Mbak, Mbak bojoku yo mabuk wae kerjane. Ngene iki yo aku pengen kerja, Mbak. Mbak sing ado dari babu yo ora apa-apa, Mbak. Alah, yo padha wae, Mbak, Mbak. Ya wis lah, Mbak, aku tak balik sik ya. Sak sore bojoku kok ngamuk meneh. Ayo, Mbak. Thank you.
cas. Wah, Mas, sampean ki ngopo, Mas? Iya, kamu nang ngadane bos e. Alas, Mas awak di lu. Kata bos e suara lu. Ayo nang ngadane gebuki bareng-bareng wae. Yo kemungkinan lawan bareng-bareng. Lah, kata tu nek preman tua wae. Ya Allah, aku janji sampai datang tobat.